Selamat malam bolo, iki perakitan power perakitan box CA 18 4 channel. Nah, ini proses tambah amunisi. Iki rakitan dhewe minimalis iki. Trapo 10 ampere, elkone 4 100.000 80.000 pol. Iki eman delekne. Bandara Kem. Nah iki dripere ini SOCL. Wis murah-murah nae iki kontrolan. Nah iki pinale nggih Sanken. Yo dudu Toshiba dudu MCL. Rong set per channel iki. Per driver rong set. Modif Timayon tek. gimana tak iki. Ku golek sesuk. Kipasnya nyar kabeh nyar iki bol. Input balane perengan. Tapi saya saudara ya anu enggak. Ndik. Gila saudara. Cepat gila. Ngene iki andale barang. Iki perakitan macak build up judule. Nah ini rakit power CA 18 4 channel. Nah ini. Iki sementara sing tak gawe gur rong channel. Nah, jadi patang channel sing rong channel kosong dhisik. Iki prosesnya meh rampung, siap dites iki engko. Ini latihan. Iya, nanti. Tidak iki setrum aja. Ndi? Iki apa lagi? Apa lagi? Perangnya tidak iki setrum. Iki murah meriah boke. Itu ku platak mari ngono di kayak ada blok kayu ini malah bako malah kuat ini. Terus engko maine dikai hiasan lipit harkes ngono kae, macak harkes tadi wis patut disawang ditanggapan. Iki gak gawe substart langsung los. Ikut balane ya digawa. Ya, balane kangge. Pokoke los. Los. Ini substare ya ora digawe. Protektor speaker ya ora enak. Atau speaker protektor ya ora enak. Siap Jajal aku kemedul ora. dijajal bola dites drive. Ini langsung HP power langsung nek kalau ini atur balap. Oke. Langsung lagi nyalakan tes drive. Kapan kabeh lampunya 1000 watt iki. Asamu metu. ngene rakitan balap iki. Nanti apa iki?
anu mau mandar mau. Tayub. Kan ora wis. Tayub kalau iki request Pak Mandor. Hewan jero. Sing kidul Mau nih. Mana itu kurang? test drive. Antar. Kita ada bisa. Karena piye? Suara dari. Di. Ini dari.